Marinda Skull. Keren. Sekarang kewajiban limang waktu ibadah ojo nganti dilalekake ngono. Monggo lelagon pepiling sindene kur bebarengan. Yo tarik pepiling jo. Yo. Lagon terakhir kok surate tambah gembrutuk ngene. Eh ya. Ya ora ketang dilayani engko saiki diwaca dhisik. Nyuwun lagon bojo loro ta bojo loro iki. Saking butinase. Heeh, jane bojo loro iki ya bojo loro iku lho, Nduk. Nek pengin golek loro ya njajal. Iya, iki ana maneh sing nyuwun Sidarandha. Saking Bapak Sukardi. Sidarandha, selagone bojo loro situk bojo loro situk Sidarandha. Ya mengko ae ing titiwanci gara-gara ya Yung. Ki ayo lumebu ana ing sajroning kaputren ya Nduk, ben ora didukani marang pendaramu ayu. Tak derekake Yung manjing ana sajroning kaputren. Oh.